sembah liring ulun kapur bori sang murbeng rat sahanan ingkang meringkanan si gendase kang sawetung hum bilahe hum bilahe ngawik no mas tupur no mosidem Awik no mastu silat meriwang jagat Karono sirang bondo Kawisi saning bisono Sono sinambung lang Lopes no mastu tantun lambain gudu Jinantur tutur Katilo tulot pulat Merelap ting baratio Minur sitong umpama pranis koro Karono giyutum yang zaman muru Binati tameng laloto Manggil tekap pasaran ing kubito tanggung nenggeng pralambang matumbo-tumbo marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar jemadining wayang purwo berwakan ing gondoli narik runtut ing boso dungeng kuno ngemus roso yeni naraso yo karaos mulat sari rohang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumang sani lir jalmo ngilu koco jarweh muster nakup caing kari tu lo beciwus gemelar juning pakeliran yaiku sejatin amriksani pagelaran ringgit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahalira terihangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati betanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad Tetukulan tangkar tu mangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembiah Dadyo padangin kutu-kutu alang atogo burun wono miang burun tuyo Dadyo beranakan tanpa wicalan Padang terawangan menari sang kebang rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungguing jagat pitan duk mungup-mungup Mungguing hanggaran ibu kerabang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilat dilat po bumi soyo dangu Sumunu sang buang arko Katul sumu belak kanan kiri ngabang ismu jenar Kapar bawah nari sang buang basonto Tanem tuwu katun ijo royo royo hamangku gunung Ingeng biru moyo moyo Pujuin gunung kena melan gendanu kasih ring meraban jono Lenggat lenggut Nganti kaya gunung makuto migo Tanwa tawis dangu soalnya kawo dasih Jenirar sang upaya buku ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sang ibarku saya dangu saya ngil katus nari jagat us katon melok dulingin keberan papan lor kidul wetan kulon Senari jagat yang sama rebut biodo, rebut tejo, rebut kekuung Parandiri datang ono ingeng madani, kekuung ing projo, ing amarto Ya ing indro prasto, ya ing botono kawarso
yang cinta kapura. Marmong bergali satu setanah untuk kali sebutan jangkep tetiku krono negoro ngaparto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan loyo benawiti nambi umbak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cokrowolo wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinaryo susuing peksi lawet miang sarang burung wadunugi pasir seram tersasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanam tubuh kangrem buyung ruyo-ruyo karanggitri ruwi-ruwi roning kelompok prato lubimi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampain tuh yang ngemijil saking sendang-sendang wening dirtani ilini binoro-poro palini tinampi waduk benendung-bendung kinaryo hangilini sawah yang patah galani norokismo wakil panglain tetanen bebasan tanuh bisa cengkanggang selo sadaya tinanduran tantu kang ora kapitan ya badarisi agelaring pasabinan yayah rukmisari kang pinangku pertiwi pategalane nunggu kula wijeng kang arep mbuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane kula kependhem kula kesimpar kula gumantung sadaya tanku jiwa sinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya pitiwin sang-sang rembuko lamun siang ngegelaring pangonan lamun wansi serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggungin anjing palang labet tepi saking tindak durjono cuti samya sayek saiko kaptia karo luhuring nuso bongso tiwi negari ngamarto wono gumimbangin gunung hanggung reksa merik kelestari runtu murun terah tumerah sadyo dadu regu-regani lingkungan langkung-langkung lampu to pinaliti jalmo siampur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinang saya tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ning sijiban ing pinuji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging pinasake negari ngamarta nalika semana lagengan sik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ngasta wisarane ngadil projo ngamarta wonang kinucap dosa namaning sang loto dosa raning sepuluh nama wis mestani jejuluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Puntadewa ya Sang Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sang Yudhistira ya Sang Sodha Dwijakangka Nata Indra Laguna ing abotan kendhak naning jalma luhur datanan kula kelihatan datan kasuring sesami yen to ginumbiya wirang jajahan luhuring keprabon sadalem mangkitan wedhute pinunggal kang kawicarita perisa jaga cana to marang mesti nggih mlaturut lenggah dampar kang pinalipeting kencana pinatik sesutna werna lelemek babut permadani sinebaran sari sari kongas nunda witulis sajebat kasturi denarap sanggaring purbyada manggung ketanggung joko palaloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun banyak dalang sawung galing kacuas dipanggo kang samya rukma kinembutan laring manyura kanan kiring kungkas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumuging pangoraan tembene kang kuninga sura sipat kamanungsane bandaya sanghyang bathara dharma anggen jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan pepanggeng geng pasebaning para wadyabala yayah roping samudring gedharatan miwah sangganing para kadang datang kantun wis mangarsa momadaning Datuloyo ingkang ngagelam bergagah yayah prayit ning kewu menika to warnane panenggak Pandhawa satrone Jodipati Raden Haryawerkudara ya Sang Bratasena ya Bimasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Wijasena ya Sang Kusumadilaga satra gagah pideksa gudhek wuk simbar jaja
Turtokasi mangan kasetel linangkung. Mila datana moka lamun dados beteng tetanggulane Kiwa Praja ing Kamarta. Jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa, Raden Harya. Werkudara jinajaran Raden Janaka. Ya Sang Arjuna, ya Sang Kunti Drubatsa, ya Sang Mahabahu, ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya Bambang Margana. Satra Bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kundang dadi sutaning lalanging jagat lan curing bawana. Datan kantun pasi baning waragil Pandhawa. Satra ing sawu jajar tuwun bimira tau Raden Nakula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Satra kembar kemanikan, kembar busana, kembar wicara. Receh pangandhakane ngudanase. Ing jawiander mlebar sangganing naiko samyong gantung sibo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kada moro sibo ing alun-alun hambutak gendera runtek umbul-umbul kekiter hangen dan yayang munting mong selabu kacari ting mangki ketadak katon rawuhipun tagungin Durawati sanunto Prabu Sri Bathara Kresna sigra lenggah Datuloyo lenggah jajar kelawan Sang Buminata ing amarta Prabu Darma Kusuma dupi mlatrawipun ing Roko sigra medhar pangandikan uteng amarta kumangrujining pangandika ing dereng kababaring lisan. Thank you.
tenon ning pasewakan kusana maneka warna Peteng Udyana Myang Panjra Sarwarukma Banyong kang su merat kenyaring teco laliwa sisiring adit kong kong wimbo kegondom re jenenganing sun kelawan negoro ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dwarawati
Rayi paduka ing ngamarta ngaturaken masegan panakrami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu ing Dorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Lho nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Dorowati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing ngamarta. Asung pasganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula tampian dadosaken suka marwata suta raos sing manah kula Koko Prabu. Mboten langkung kasekek cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu ing Dorowati. Kawula nok-nok-nok nuning nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Dorowati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Sarawuhmu ing Praja Ngamarta. Kresna kakangku ing Dorowati. Kadangipun Kakang Dimas ora kudoro ya. Ndak tampa sia diatur bekti karepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggun mlenggah ning Praja Ngamarta Kresna kakangku. Ora kudoro kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang dina samengko iki. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula mendhi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekek cakno anggen jengandika lenggah. Ya, Yayi, Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Iki kula mendhi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Iki kula pun dinggo jimat maripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka dinten sak mangke pareng rawuh wonten Mrejing Ngamarta. Jumbuh kalian nawala ingkang sampun kula aturaken paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rikenggan sak mangke. Paduka kula boyongi terdak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Yayi netepi dhateng kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Raka ing Dorowati bilih kula menika minangka dados suwing para kadang Pandhawa tuwin jagat menika sampun dados paseksen bilih kula menika sampun kadhapuk minangka dadi pujangganing para Pandhawa mila sampun ngantos ing tinimbalan ing wanci rina najan wanci ratri kepareng paduka ngersakaken sawanipun ing Raka ing Dorowati kula mboten badhe suwala. Malah kadereng kaselak raos ing manah kula. Wonten menapa to sababipun dening paduka Yayi Prabu? Amiji sawanipun ing Raka ing Dorowati, Yayi kepareng ambabarana ingkang sejati. Wonten menapa? Tuwin badhe ngrembak perkawis menapa dening paduka dadak amboyongi dhateng Raka ing Dorowati kepareng kula ngangelungaken jangga nilingaken karna. Nadya Mastuti saha midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Hendrah ingkang Puspita Rum. Asiring samirana mrih. Sekar kadung ngas gandanyo Oh,
renaning griya ong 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 Koko Prabu sejatosipun ewu hoyang gen kula badhe munjuk atur ngerso maduka Kanjeng Koko Prabu ngemuti dhateng lelampahan Projing Amarta mboten kados dene ingkang kelampah titik kelenggan sak mangke wonten menapa yayi sajakipun wigatos ing badhe paduka aturaken dhateng ngraka ing Ndorowati mugi andhatosna ing kawuningan bilih negari Amarta dinten sak mangke kados nampi welak ing Jawata tumpuk matumpa tumpa lelampahanipun para kawula wonten ing Praja Amarta sameneh wonten keklempakaning para kawula ingkang nampi pawarta ingkang boten nyata satemah akarya ruhara wonten Praja Amarta Koko Prabu mboten mandeg dumugi semanten pinten-pinten papan ingkang kedadosan wontenipun bencana donya ingkang kanthi kasengaja tuwin mboten andadosaken gesangipun para kawula negari Amarta persasat sak mangke nungsang puyang nggodel bingung numbuk bentus mboten kanten kan langkung-langkung lampan Praja Amarta ing Brang Wetan ingkang satemah akarya regejekan satemah nuwuhaken kurban ingkang mekaten Koko Prabu andadosaken bingung raosing manah kula kedah menapa ingkang kula tindakaken jer nyatanipun peranganipun kawula Praja Amarta sawetawis tasih wonten ingkang boten pitados kalian ingkang rayi Amarta satemah akarya ruhara kanthi nyebar pawarta ingkang boten nyata adamel resah tuwin bingung manaipun para kawula ingkang boten gadahi jati diri satemah boten saged angen ndaleni diri ing mekaten lajeng tumunten anut grubyuk rubuh-rubuh gedhang Koko Prabu lelampahan negari Amarta ing mekaten menika kala wau menawi dangu sangsaning dangu tumuli boten badhe kasirep tan wandi namung badhe ngrisak dhateng karukunan bebrayan agung Praja Amarta Koko Prabu kula nyuwun mangapunten. Gandheng paduka menika dados wing para kadang Pandhawa dinten sak mangke mugi kepareng inggalih. Amedhar pangandikan menapa ing kedah kula tindakaken Puntadewa mboten badhe suwala. Kawaton dados sarana manunggaling para kawula. Sayek saika kapti samya sumuyut nungkul dhateng peprintah negari ing Amarta. Koko Prabu Ndurawati jagat wasisaning ubotor wayah tur jagat yayi menapa ing sampun kelampah wonten Praja Amarta menika estunipun kula sampun mireng tuwin kula sampun mangertosi namung kekiyatan menapa ing badhe kula ginakaken jer kula menika namung dados pengayomanipun para Pandhawa menawi dereng nampi sabda utama paduka yayi Prabu kula mboten badhe wantun jumangkah sarta kula mboten badhe wantun nindakaken suwiji-wiji menawi dereng nampi dawuh timbalanipun Alindra ing Amarta ewa semanten gandeng sak mangke yayi paduka sampun maring dawuh sumados ingkang raka mboten kitang sekelimah munjuk atur ngersa paduka yayi Prabu kedah srana menapa ingkang kinaryo anyirep dhateng ruhara ingkang tumanduk wonten ing Praja Amarta mugi kepareng inggalih kula badhe angudhar dhateng lampahan ingkang sampun kelampah tuwin ingkang sampun linampahan dhateng raka ing Ndorowati Koko Prabu nampi sasmita menapa saking panguwasaning para Jawata yayi mboten kanthi kanyono-nyono bilih ing Raka ing Ndorowati nalika semanten sare narite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak nalika ing Raka nampahi sare narite kala wau kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan inggih Koko Prabu negari Amarta menika badhe waluya nirmala temah jati jati temah mulya
para kawula sami sayek saka kampi tetunggalan manunggal kebak ing karukunan saha tetunggalan sumuyut dhateng perintah negari Ngamarta menawi negari Ngamarta menika kedah saged kedunungan inggih menika nugrahaning Wang Widi ingkang winastan Wahyu Katentreman. Monggo dinten sak mangke jawata badhe matedhaken kanugrahan menika. Mila Yayi. Wonten sukalilaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga sak kadang kadean. Sak mangke hambudi daya, tuwin hambudi sarana, angupaya wonten pundi badhe dumampahing Wahyu Katentreman menika, Koko Prabu. Inggih. Koko Prabu, menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhiengga jimat ngemuti? Bila para Pandhawa menika gangsal cacahipun minangka dados songsong agunging para kawula. Jernyatanipun Maduka Yayi Prabu menika sampun dados perlambanging panembah. Angka kalih kadang kula Werkudara menika sampun dados perlambangipun kamanungsan. Angka tiga Arjuna menika mujudaken satunggiling kamanunggaling para kawula. Inggih Koko Prabu. Pundene ingkang pungkasan inggih menika pun kadang kula nakula sadewa. Menika kamanunggalaning keadilan. Krono adil menika kedah sak traju sak bobot jumbo kan wujudanipun kadang kula ing sawu jajar tuwin bimir tawu dados satriya kembar ingkang sak traju lan sak bobot Koko Prabu kasinggihan mekaten lajeng menawi saking pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin lumantar sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi utawi sampun panjenengan tampi wonten pundi dumawaing wahyu menika kala wau Kresna kakangku Werkudara piye? Yen pancen Kresna kakangku wis entuk sasmita Pandhawa kudu gayuh Wahyu Katentreman dadi sarana waluyaning kahanan negara Ngamarta. Ingkang dina iki kebak ing Ruhara. Monggo Ruhara mau dumadi ora saka wong manca nanging saka bangsane dhewe, saka kawulane dhewe. Mula angel ngene padha milahake endi mungsuh lan endi ingkang sedulur sarta sumitra. Werkudara ya. Pancen kuwi keporo angel, Yayi. Mula gandeng iki dadi srana lereming Praja Ngamarta. Mula kangge paringa dawuh. Apa iki tak tindakake yen pancen Werkudara dituding kudu gayuh Wahyu Katentreman. Kudu apa sing tak tindakake menyang endi nggonku bakal gayuh? Apa kudu nglakoni tapa utawa kudu nglakoni prihatin? Aku ora bakal wegah watun dadi sarana waluyaning Praja Ngamarta. Koko Prabu kula aturi paring dawuh. Bebasanipun kula kedah manjing telenging hakni ingkang murup tuwin mapan wonten samudra laya. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun Praja Ngamarta Janaka tartemtu mastuti sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Nggih, Koko Prabu semanten ugi kula cemadhong dawuh. Koko Prabu, kula cemadhong dawuh. Upamiya kadang paduka wragil kedah gayuh Wahyu Katentreman kula mboten badhe selak. Werkudara. Nggih. Arjuna, kula wonten maring adawu. Yayi Neklasdewa, inggih wonten dawuh. Inggih wonten dawuh, Prabu. Sartanipun Yayi Samyaji. Inggih kula wonten timbalan Koko Prabu. Mugi andadosna ing kawuningan. Medal margining pasumenan ingkang sampun kula tampi bilih jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang wujud Wahyu Katentreman. Yayi, mugi andadosna penggalih paduka Yayi Prabu lan mugi sak mangke dados pitangan paduka Yayi Prabu. Wonten ing madyaring pasumenan menika kala wau ingkang raka nalika semanten nyumpena ingkang katingal mawa cahya. Ingkang katingal mawa cahya sak samunipun ingkang raka nampi sasminta bilih jagat menika badhe nampi nugraning Wang Mahanasa ingkang winastan Wahyu Katentreman dumadakan wonten ing madyaring pasumenan katingal ingkang eyang ing wiyasa saptawarga nitih rata mongko tumuju wonten ing kayiwanganipun Sang Hyang Bathara Candra. Tegesipun dewa ingkang rumeksa dhateng rembulan. Mencorong cahyanipun ingkang eyang ing saptawarga katingal anggenipun sami bobotipun kan para jawata. Kula kinten Yayi. Perkawisipun Wahyu Katentreman menika saking panginten kula mboten badhe saged merucut. Tuwin mboten saged tebih kalian ingkang eyang ing saptawarga. Tegesipun tumurun ing Wahyu Katentreman menika badhe wonten gandeng cenengipun ngeneng yang ing saptawarga Yayi Prabu Ngamarta. Ratune Ratu Utama Pati-pati Linuwe
Pranayaka tiasa raharjo. Panekare becik-becik parandene tan dadi taliaseng kala bendu malah bangkit mangkenan dotro rupito kang reribeti ong ong tidemat yang pasti makan negari Ngamarta nalika semanten Oto Indrawati medhar pangandikan kinampi ingkang rayi Prabu Darmakusuma miwah ingkang rayi Sangya Wara Pandhawa ingkang lenggah madaning datul ya negari Ngamarta ndadosaken tintrim legek rep kang samya nyabawa nadyan gogodha kanthel ngobah samirana datan mampah nadyan Oto Ngamarta Prabu Darmakusuma datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima teksi golek kencana mas Sumara cayane nganti kaya golek kencana. Melenggahi kanyupi nangka wardu kanyut ujare waganten wardu jare wakeca nah durung abang idul durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tak kepi nguri kok seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora numatan saka rangke gajah medhun saka wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan saking negari Ngastina nengke brah mono ing Sukalima Begawan Durna. Ingkang wantun minggah datulaya. Miyak kang samya sumeh mangro ing bareng kawula encom kanca pihak ya ana dayo minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambrakanggeng Awita dedenceng dencengan Bung Koko Prabu lumen maring adawu yayu boten nginten babar pisan direngantos tutuk kanggen kula nampi sabda tama maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun bapa Penemban Durna kasinggihan menika ngados bapa Penemban Durna ingkang marang sowan wonten rawuh wonten Mrejing Amarta Yayi awon selepat restu menika timbalana menapa pegatosipun menawi sakintenipun mbok menawi wonten bab inedya kabdi kaaturaken dhateng paduka Yayi Prabu Koko Prabu kula trilenggah ingkang langkung marayogi kula nedhiandangu dhateng rawuhipun bapa Penemban Durna menika kasinggihan Yayi bapa Penemban sarawu paduka bapa Penemban Durna katuran karagarjan tedhak paduka wonten Mrejing Amarta bapa Penemban astaka swala sila bertapa swaru gembol sumarante sumarante hawela hawela lan wani gegeran tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing bapa ing saka lima manggya widodo sowan kula niskala durga mendhak kala sirna namung kepanunggal kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk kersa paduka anak prabu ing Amarta ngger anak prabu Puntadewa inggih bapa Penemban kula tampi karya bombong raos sing manah kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa Penemban Durna oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing saka lima wonten Mrejing Amarta dinten sak mangke menika ngger anak Prabu Darma Kusuma bapa Penemban katuran karagarjan rawuhipun oh anak Prabu Ndarawati inggih mekaten bapa Penemban oh inggih ngger inggih wilujeng niring sambi kala panjenengan sampun dangu lenggah wonten ing mriki inggih sampun sawetawis bapa Penemban oh inggih syukur syukur dipun sekecaken lenggahipun bapa Penemban Durna sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka anak Prabu Puntadewa ngger anak Prabu Ndarawati wah Durna bapakku aku ngaturake basaku katuro Durna bapakku anak lanang anindita bocah Morset iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Werkudara tak tampa kowe ngaturke bekti karo bapak ya, Ngger. Yo. Pengestune bapak Tamanana ya, Lik, ya Nang, ya Ngger. Ora tak tampa dadi aki jimat Durna bapakku. Ya mung sak janjane aku rada ora seneng karo kowe. Sebab yo apa? Kowe iki ora sembodo nalika kowe suwita karo Begawan Durna dik jaman kowe enom biyen. Pendak dina kowe mesti tekan saka lima. Kowe njaluk ngelmu guna kasantikan, kawijayan, ngelmu kasampurnan, tosing balung wleting kulit, sastra ceca paripurnaing wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu, kabeh tak sok glogok kaya banyu menyang kowe. Ning bareng kowe kuwi wis entuk ngelmu pirang-pirang kowe saiki wis ngukup ngelmu ning Begawan Durna kowe tilik bapakmu wae ora. Kowe nginguk karo Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi trep lan pantes minangka jejering siswa. Durna bapakku piye Ngger saiki beda karo biyen biyen durung akeh kewajiban kasatrian sing tak tindakke ning saiki aku wis dadi satria ning praja aku dadi satriya negara Amarta mula kewajibanku akeh sing gedhe pangapuramu durung bisa sowan menyang saka lima Durna bapakku arep kaya ngono ora ana wektu sithik-sithik
dienggo ngingok bapakne to nggawa guletah guletah. Guletah. Heeh, guletah. Guletah. Kuwi tandha bakti karo wong tuwa. Iya. Aku masuk angin barang ratok tileki. Wah, opo bar loro? Heeh. Opnema. Apa jenenge kuwi? Begah aku kon ngarani. Kowe ya ora tilik, ning ora apa-apa, ora apa-apa. Waton aku krungu. Karo anakku Werkudara pendak-pendak padha ngandhake Werkudara. Kawula saka 5 cantrik-cantrik saka 5 do ngandhake Werkudara ing bab kasatrianmu, ing bab budi luhurmu. Guru kaya Begawan Durna iki wis seneng kok Werkudara, wis seneng. Tegese kowe bisa ngangkat barang derajating wong tuwa. Padha ngandhakake Werkudara kok iso dadi kaya ngono kae mbiyen siswane sapa? Siswane Begawan Durna. Saora-orane jenengku melu terangkat. Iya. Aku matur nuwun ya kulub. Iya. Prayoga nonggon mulungku. Heeh. Sopo sing dherekke? Ijen. Wah, dengaren urang gawa Kurawa. Kurawa ki gedabiah kok kean cacah. Ngrebda tanpa guna. Lunga sithik wele jajan sak nggon-nggon. Ngokae-okae pengeluaran. Iya. Prayoga nonggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga. Brata Bima, Brata Sena. Heeh, Brata Sena. Bapa menemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Janaka tak tampa Cak Bagus. Pangestune bapak tampanana ya, Ngger. Kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Heeh, syukur. Sembadra piye? Nggih, wilujeng. Tansah nampi yuwananing Gusti. Syukur, syukur. Sri Kandi. Sedaya manggih wilujeng. Larasati manuhara. Inggih. Sedaya ugi manggih kewarasan. Sing jelas sing ngendi kowe? Mboten wonten. Syukur, syukur. Tresnanana. Jer kuwi bojomu, sing jeneng Garwa iki sigarane nyawa. Inggih, ngestaken dawuh. Durung ana sing jelek. Dereng. Tresnanana ya. Janaka ngestaken dawuh Bapa Premban Tuna. Bapa Premban kula bekti kula kunjuk, Bapa Premban bekti kula kunjuk. Kembar nek kula sedewa tak tampa pangestune wong tuamu tampanana ya kembar. Kula pundi nggo jimat? Iye kula pundi nggo jimat? Ciro lupatmonem. Wis do mbagekke kabeh. Kok kayane ana panitia siji sing ora mbagekke karo aku. Panitia. Setyaki wonten timbalan. Mboyo mbagekke to Dimas mangke wonten Jawi babar pisan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing tatak tangguh tanggon. Aja nganti wedi karo swara. Nek wedi karo swara ora bakal iso ketekan apa sing dadi penjangkaku. Bapa Premban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka sajak sumengko. Menapa saking kersanipun Bapa Premban Durna piyambak menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana. Hah, menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan sawanipun ing Bapa ing Sukalima menika tuwi dhateng karharjanipun anak-anak kula para Pandhawa jer. Menika ugi anak-anak kula sedayanipun. Menika ugi anak-anak kula siswa sedayanipun. Mila sampun satrepipun menawi kula menika jejeripun tiyang sepuh supados tuwi dhateng kawidadanipun anak-anak kula para Pandhawa. Syukur. Dene sasamunipun ing Bapa sawan madyaning Datulaya. Anak-anak kula para Pandhawa manggih widodane sekala mboten manggalang setunggal menapa. Mereka yang dadosaken suka marwata suta manahipun ing Bapa ing Sukalima, Ger. Sedaya wit saking pangestu paduka Bapa Premban Durna. Oh inggih, inggih. Dene salajengipun, salajengipun menika ngaten. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Kaka Prabu Kasinggihan, Kasinggihan. Wigatosipun menapa Bapa Premban? Ah, mugi antatos ing kawuningan sawetawis kula badhe cariyos. Bila sampun wonten tigang candra langkung sekedhik, negari Ngastina menika kados nampi welak ing Jawata. Kados nampi welak ing Jawata. Tegesipun negari Ngastina menika kadinapa pegebluk. Kata para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Ngaten. Sedaya tetukulan sami alum anggagangaken mboten sagedipun ginakaken satemah negari Ngastina menika kekirangan sandang boga satemah para kawula sami anandang rudatin. Inggih Bapa Premban.
nalika semanten ingkang ngeroko anak Prabu Duryudana menika masrahaken bab negari menika dhateng ke Bapak ing Soko Lima. Tumunten nalika semanten kula lajeng manjing wonten ing pasemeden suci. Tegesipun wonten ing papan panembah. Kula nglampahi tapa prihatos wonten madaring papan panembah menika kala wau. Nalika semanten menawi mboten klentu wancinipun anggara kasih Selasa Kliwon. Inggih. Mboten Sukro kasih. Mboten, mboten. Mboten Jumat Kliwon, Jumat Kliwon wonten acara piyambak. Selasa Kliwon, Ken. Inggih. Selasa Kliwon menika kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Wonten sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten Karna. Mekaten. Jawata menika kala wau nambah dirgantara. Bapa Durna kraos. Anginipun semilir. Ngidit. Mongko mawa hawa asrep genah menika Jawata. Lajeng ngendika ngaten menika. Ong ilaheng. Masto nama sidam sekaring bawono. Kulup Begawan Durna. Ulun dewa ingkang ijo wantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngaten menika. Cetha wonten ing Karna. Cetha wonten ing Karna. Menika mboten radio. Inggih. Nanging panci menika sasmitaning dewa. Inggih. Ulun ngerti apa kang dadi karep kita, Kumbayana? Apa ta sababe jeneng kita nglakoni tarak brata semedi malati hening? Lan dadiya kawruhanamu Kumbayana, nggon kita semedi iki gawe gara-gara ning kayangan. Tumuli Sang Hyang Jati Murti nuding kelawan panjenengan ulun tumedhak ana ing Madyapada supaya paring sasmita marang jeneng kita. Oh, ngilahing ngaten menika. Inggih. Durna, ana srana syarat srana rubah pepanggil. Dadi sarana waluyan ing Praja Ngastina supaya bisa waluya nirmala temah jati jati satemah mulya. Ngastina kudu ora ketang mung telung kedheping paningal. Kelenggan ya kuwi wujuding pusaka kang aran Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Mekaten Bapa. Heeh, anu nggih. Lajeng tumuli sasampunipun paring dawuh mekaten menika dewa kala wau wangsul. Bapa Durna ngertos. Ngertos, sajake dewa wau nyundul seng. Ulun kondur makayangan, leper glondeng ngoten menika. Inggih. Lajeng tumuli kula juga nggenipun semedi. Tumuntun ingkang bapa mun jatul saripun anak Prabu Duryudana bilih syarat srana negari Ngastina menika saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menika menawi tinumbalan utawi dipun tenggani wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Nah, tumuli anak Prabu Ngastina utusan kalian bapa ing Soko Lima, Bapa Durna gandeng panjenengan menika gurunipun para Pandhawa, tartemtu Pandhawa mboten badhe awel maringaken pustaka Jamus menika dhateng jengantika bapa ing Soko Lima. Tanpa tali wara ingkang bapa lajeng tumuju dhateng negari Ngamarta ing wigati namung badhe munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Puntadewa babakan menapa ingkang lampah wonten negari Ngastina. Mila menika nggih, ingkang samangke suwanipun ing bapa menika wonten suka lilaning pegali paduka anak Prabu ing Ngamarta. Wonten apa paring ngambil wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada mboten ketang namung sekedap kemawon badhe kula dadosaken srana. Inggih menika anambak pagebluk ing tumanduk wonten negari ing Ngastina. Kula nyuwun tulung nggih, Nger. Mesakaken dhateng para kawula negari Ngastina. Sedaya sami nungsang puyang gudel bingung, larang sandang, larang boga. Penawi panjenengan prisa dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika, oh, memelas, Nger, memelas. Wonten negari Ngastina menika sumebar gambar-gambar ingkang sanget damel memelas. Sedaya para kawula blasah pejah kados babatan pacing dipun sebar kawula ingkang setunggal wonten kawula sanesipun. Menika lho, Nger. Menapa boten mesakaken kathah kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Oh, kathah sanget tangisipun para bocah-bocah ingkang sami lolo awit tiyang sepuhipun sami pejah. Kathah sanget tangisipun para warondo-warondo ingkang dipun tilar dhateng guru lakinipun awit pejah krana pagebluk menika kala wau. Inggih. Mila ingkang saking menika nggih kula nyuwun pangapunten mbok inggih kersa laning penggali paduka anak Prabu. Paring ana ngampil sekedap kemawon menawi mangke sampun paripurna tumuli pustaka Jamus Kelima Sada menika badhe kula kondhuraken dhateng paduka anak Prabu ing Ngamarta. Werkudara piye? Aku ora bakal menehi penemu. Sebab apa Dimas ngelingi kanan Ngamarta lagi kaya ngene?
mulo petungan dewi mbarep kakangku hamri becike aja nganti kleru. Wah, kawula Ngamarta ya mbutuhake katentreman, mbutuhake baline swasana kerukunan. Petungan dewi. Iya ya Yayi, mengko pun Kakang bakal mitung Arjuna piye? Mboten nami arep burubu gedhek. Nanging menapa dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara menika kepara saestu. Kedahipun dipun limbang-limbang sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati, kula wonten paring adawuh Yayi. Namung paduka Surya pepajaring manah para Pandhawa dene mekaten ingkang kelampah. Dereng kemawon Pandhawa ambudi sarana supados waluyanipun Praja Ngamarta dumadakan Bapa Durna rawuh ngendikaaken yen to Ngastina ugi ketaman Pegebluk mongko menawi dipun tonton utawi kapriksanan sarana paningal batos Pandhawa nadyan mapan wonten negari Ngamarta nanging ugi tansah ngulataken dhateng kawontenan negari Ngastina Koko Prabu jagat waisane ngabot ora wayatur jagat Yayi. Kula nyuwun pangapunten, kula nuwun sewu lho. Mboten ateges kula menika ngajak-ajak dhateng paduka Yayi Prabu namung leres ngendikanipun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara bilih sedaya kedah kapetang. Sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun ngemuti bilih paduka Yayi Prabu menika menika dados nalindra wonten negari Ngamarta. Sedaya para kawula negari Ngamarta menika sami ngajeng-ajeng dhateng rumaganging karya paduka Yayi Prabu supados saged anambak tuwin damel tentreming negari Ngamarta. Kula nuwun sewu. Menawi ngantos pustaka James Klima Sada menika dipun paringaken dhateng Bapa Begawan Durna, mongko nyatanipun kawula Ngamarta menika mbetahaken menapa mboten sami ngraosi dhateng paduka Yayi Prabu. Langkung-langkung doh nyono cerak nyono sami mestani para kawula Ratu Ngamarta kekawulane padha kedengap-dengap uripe lah kok malah bantu karo wong kono-kono. Apa ora luwe becik negarane dhewe didandani mengko wis negara kene katon tentrem lagi sayuk rukun tetunggalan bantu marang negara liya menika kula kinten langkung prayogi Koko Prabu kasinggihan bapa penemban wonten dawuh nggih mugi andadosna ing kawuningan bilih setunipun negari Ngamarta menika gindendeng nandhang kesisahan lho wonten menapa Ngamarta ugi nandhang lelampahan ingkang adamel tintrim rausing manah kula. Sababipun menapa? Kula bapa menemban. Kathahipun para kawula ing kepingin negari Ngamarta menika risak satemah anyebar kabar. Sumados sak mangke nglempakaken para tetiyang ingkang satemah boten saged ngulir budi, tuwin ngasah kadewasan, gampang dipun bebujuk. Sumados sak mangke damel ruhara wonten Praja Ngamarta. Sak mangke sampun kelampahan. Langkung-langkung kathahipun para bencana donya ingkang kanthi kasengaja lan boten menika ugi andadosaken sisaing para kawula malah negari Ngamarta ing brang wetan ingkang sakawit dados regejegan satemah ndadosaken wontenipun korban menika ugi dados penggalianipun ingkang rai putra ing Ngamarta mila kula nuwun sewu menemban. Menawi paduka paring dawuh ing mekaten kula nuwun sewu ingkang putra dereng saged munjuk atur. Ah, gandhep bleguduk selalu gembol sumaranti sumaranti hawela hawela. Nuwun sewu lho, Ger. Menawi ngaten menika tegesipun menika mboten ketaman Pegebluk utawi ketaman Ruhara. Menika babar pisan mboten. Namung kula nuwun sewu, menawi ngantos wonten lampahan mekaten menika estunipun mboten tanggap tuwin mboten saged adamel tentreming para kawula, para nayaka, para punggawa, para asta-asta panjenengan utawi priyantun-priyantun ing lenggah wonten ing sakiwa panjenengan menika, saestu mboten saged damel tentreming negari. Ketitik kathahing para kawula ingkang damel ruhara, tuwin para kawula ingkang sedaya menika kala wau mboten pitados kan pemerintahan paduka anak Prabu ing Ngamarta menika sejatosipun mboten kok lepatipun jagat menika mboten. Namung menika dipun damel dening para titah. Mereka ateges para satriya tamtama bintara ingkang sami ngreksa dhateng sangganing para kawula menika mboten jekos damel tentreming para kawula negari Ngamarta. Mila mboten aneh menawi negari Ngamarta menika tumuntun gegeran kados mekaten menika. Bapa penemban kula pitados kalian para nayaka namung gegeran menika kala wau dipun tuwuhaken saking pirangipun para kawula
ing kepingin wal saking negari Ngamarta satemah damel ruhoro damel perkawis ingkang nganggeret dateng gesangipun para kawula bapa menemban ingkang ngendika sinten kados mekaten nika nuwun sewu lho nggih menawi babakan mekaten nika istunipun boten betahaken pustaka Jamus Klimasada mila pustaka Jamus Klimasada menika badhe kula suwun wonten negari Ngastina wondene ruhoro ingkang dumados wonten negari Ngamarta menika cekap dipun rampungi dening para nayaka para satriya para tamtama Bintara Punggawa paduka anak Prabu Ngastina ing Ngamarta nggih nggih bapa menemban namung kula nuwun sewu Koko Prabu Ndarawati sampun paring dawuh bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika mboten kenging kisah rumiyin saking negari Ngamarta. Menika dawuhipun Koko Prabu Ndarawati monggo Koko Prabu Ndarawati menika pujangganipun negari Ngamarta. Lha nuwun sewu lho, ingkang dados nalendra wonten negari Ngamarta menika sinten? Kula bapa menemban ingkang putrapun Puntadewa. Panjenengan menika nggadahi kewajiban, nggadahi purba wasesa. Nuwun sewu. Nalendra menika sampun gampang nampi aturipun tiyang. Nalendra menika kedah saged mutusaken perkawis wiji-wiji menika medhal saking penggalipun nalendra menika kala wau. Nek nalendra menika gampang nampi aturipun tiyang sanes, tegesipun negari Ngamarta menika ingkang merintah menika mboten Prabu Puntadewa, ning Prabu Kresna. Lho, apa member ing atase Prabu Kresna ki wong kana-kana, ing atase Prabu Kresna ki wong liyan kebrayan, negarane Ndarawati kok melu ngatur pemerintah negara Ngamarta. Lah kok anak Prabu Puntadewa ya manut diatur karo anak Prabu Ndarawati kuwi nonton sewu. Samenika kula badhe nyuwun pirsa. Lajeng wewenangipun Nalendra Ngamarta menika wonten pundi kula sak nyuwun pirsa? Inggih. Panjenengan menika nggadahi wewenang wonten tetembungan Nalendra menika benten kan para kawula, ratu menika wong kang sinampiran pakaryan, nyekel kendho kencenging pernatan, amis baji ning negara menika wonten pundhake Nalendra. Nek kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate, tegese antaraning kawula karo ratu menika beda. Amis baji ning negara menika wonten astanipun Nalendra Prabu Puntadewa, kendho kencenging pernatan negara menika wonten asta paduka anak Prabu Puntadewa. Panjenengan kedah nggadahi pemanggih piyambak, panjenengan kedah netepaken pemanggih piyambak. Aja kok sithik-sithik takon Kresna, aja kok sithik-sithik takon Ratu Ndarawati. Lho, nuwun sewu, statuse Ratu Ndarawati tenan negara Ngamarta napa kula takon? Kula tatakon. Umume rak ming dayoh to. Ya sedulur-sedulur. Nek sedulur iki ora wenang nyampuri perkara ning negara Ngamarta, ngoten. Abang biru ning kanan negara Ngamarta niku wonten astanipun anak Prabu Puntadewa, mboten wonten astanipun Nalendra Ndarawati. Anek carane kaya ngoten niku teneh, padha karo Ngamarta menika sing dikuwasa Ratu Ndarawati, Ndarawati sing dikuwasa Prabu Kresna. Ratu sak negara kok nguwasani negara loro niku lono sembu. Cara pundi kula tatakon? Kedahipun panjenengan gadahi pemanggih piyambak, gadahi pemanggih piyambak. Aja manut karo wong kana-kana. Aja dumeh panjenengan niku pujangga, dumeh panjenengan menika pengayomanipun para Pandhawa. Terus apa sing digendhikake dinut? Kula menika ya pujangganing negara Ngastina. Ning kula niku saben atur kula mboten ate dinut dening Prabu Duryudana. Kula ya ora lara ati. Wong sing jeneng penemu, sing jeneng usul menika dipun keparengaken lan pikantuk kamardikan. Ning ora kudu usul lan penemu menika diagem, menika mboten. Kalau mangsa usul menika dipun sebrataken mboten diagem iki mboten dados menapa? Lah kok pendak-pendak Ratu Ndarawati usul? Pendak-pendak Ratu Ndarawati usul diagem, diagem. Terus penemune Pandhawa niku napa kula tatakon? Terus Pandhawa urip teng negara Ngamarta niku kewajibane napa kula tatakon? Lah ora napa-napa, ming pong-pong bolong. Uripe Pandhawa gumantung karo Ratu Ndarawati. Nuwun sewu Panembahan. Sareng kathah-kathah ngendikanipun Panembahan Durna, sajaipun manahipun Sencaki sampun boten kiyat. Kula boten kiyat menawi jengan diku bapa Panembahan nyamah dhateng asmanipun Nalendra Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika nayanakanipun, kula menika adinipun, kula menika kadang tarunanipun. Nek arep ngorek-orek pasuryaning Ratu Ndarawati, aku sing ora trima. Aku ora nrimake dene ratu gustiku diorek-orek pasuryane karo pendhita Sukalima sing jeneng Begawan Durna. Sencaki, kowe iki ngapa? Kowe iki ngapa aku tak takon? Aku ora rembugan karo kowe, aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora mbuka pembicaraan karo kowe.
Iki aku urusane karo ana Tandrawati ora kok karo kowe. Ora usah melu-melu. Kowe ora usah melu-melu. Ayo semingkir. Derajatmu ora padha karo Begawan Durna. Derajatmu ora padha karo Ratu Tandrawati. Kowe iki meng nayaka. Aku pujangane Ratu Tandrawati iki Nalendra. Iki para her-her. Iki para Minulya, Minulya. Kowe ora usah sambung rembug. Ana ing Parapatan Agung Negara Ngamarta iki. Wah, Setyaki, wonten dawuh ka, Mas? Ayo semingkir. Ngerti ora iki sapa? Durna. Wah, aja ngawur. Iki sapa? Begawan Durna. Begawan Durna karo Werkudara apane? Mbuh, lho. Ngawur Senjak iki. Iki gurune Werkudara. Iki sing ngetokke hasil nilai. Werkudara nggone sinau marang pertapan Sukolimo. Lan kuwi tak kandhani Senjak iki Werkudara kuwi nalika metu saka Sukolimo kuwi neme 7,5. Ya Werkudara? Iya. Didumbang loro. Arep 7,5, arep 5,7 aku ora urusan. Sing baku sapa sing paling nyamah asmaning Koko Prabu Ndarawati aku ora trima. Setyaki, wonten timbalan. Wis to. Sing sabar, mboten saged. Lho. Kowe kuwi nderek karo aku. Kula ngertos kula nderek karo panjenengan. Ning sapa wae sing wani ngino karo Ratu Ndarawati, Senjaki ora trima, ya nggo ora trima. Ora mungsuh karo Durna, ning mungsuhe karo Werkudara. Werkudara cacah papat loro wedi. Kowe lha saiki nekat iki. Kowe nekat kowe carane kaya ngono kuwi Werkudara siji wis antek kok njaluk papat. Aku siji wis ora antek kok njaluk loro lho. Ah, Senjaki aja kok panen iki Werkudara iki nek nganti wani karo aku, Werkudara mbelani karo aku. Kowe rasa melu-melu perkara iki. Aku gelem ora melu-melu ning sampeyan aja nyamah karo asmaning Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Perkara aku arep nyamah kuwi sakarepku. Jernyatane para Pandhawa iki pancen wong goblok, Pandhawa iki pancen wong dungu, Pandhawa iki pancen wong bento. Ing atase aku njaluk pustaka Jamus Lima Sata tak taren karo Ratu Ndarawati iki janjane Pandhawa sing duwe pustaka Jamus Lima Sata, apa Ratu Ndarawati sing duweni pustaka Jamus Lima Sata aku tak takon. Meng arep disuwuni ngambil kok dadak tekan kono-kono iki lho sing marai mangkel. Mangkel kena ning rasah ngunek-unekke karo Ratu Ndarawati. Harta unek-unekke kuwi kewajibanku, kuwi purbawasesaku. Ora sampe melu. Kowe nek melu-melu apa sagedakan iki kowe wani karo aku? Ngerti ya, ning mburiku kuwi anakku murid, ya anakku dhewe, ya anakku sing tak tresnani. Werkudara, ya Werkudara ya. Ya. Nek aku diantem Senjaki kowe piye? Wah, ora trimo, bocahe tak jotosi. Rungokno, rungokno. Sekak mati dina iki kowe. Menang Begawan Durna karo Setyaki. Kowe arep wani ngajak karo Begawan Durna? Kowe arep wani jotosi karo Begawan Durna ya? Kake aku jotosono. Aku ajaren. Kowe nek nganti leno pangen jambu, kowe diajar dening Werkudara. Wah, Setyaki. Werkudara. Setyaki. Werkudara. Wah, ayo didunke. Werkudara ayo didunke. Didunke iso ora? Nek ora iso didunke, saiki ngene. Kowe mbelani Durna entuk, ning aku mbelani Setyaki. Ayo. Werkudara mungsuh Kresna, Kresna menang sapa? Wah, ayo dunke. Wani jotos guruku. Banting modar. Kowe banting Setyaki apa kira-kira Werkudara kuat nampani senjata cakra? Iya. Setyaki, wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya ndak dadi perkara. Ben cangkeme mecucu-cucu. Jotos sisan. Kae iki pendhita. Wis ngerti, kula pun ngertos nalika pendhita. Lah kok tok jotos? Ya men. Sik aku tak takon, tok jotos iki dasare apa? Sengit. Sengit kok dijotos? Ya men. Wah, caedan. Werkudara, Werkudara. Iki adikku lho. Kowe kok jotos sirahe kaya ngono kuwi nek nganti lara, lara sak kula rasane iki. Sakit ora Bu. Sakit. Piye rasane, piye Setyaki rasane? Deng klebiyur. Ngombe obat. Waduh. Kuwi kinten menawi dipun ewangi jebul. Mboten dipune wangi. Aja sesuk meneh ora kaya ngono Setyaki. Nistaken dawuh.
ya harpa kowe tresno arupun kakang nek sesuk ngentenono dawuhing nata Ndarawati. Lho iki ngistaken dawuh. Nek aku urung dawuh aja pisan-pisan kowe mbelani karo aku. Inggih. Aku ngerti watake Begawan Durna kowe ngono kae wis biasane. Nek kagol kok gelan atine mesti terus ngunek-unekke kaya ngono kae wis lumrah. Inggih. Ning aja jotos iki ning pasewakan kudu ngerti tata krama unggah-ungguh. Inggih. Kejaba nek aku wis dawuh. Inggih. Setyaki Durna kok lambene elek kuwi jotosana. Upama aku omong ngono kuwi tak jotosi ora apa-apa. Sendika ngestaken dawuh. Iki sing marahi kosek to ngopo? Wah. Ketoke ngelekke nek wis pidak jempol kowe. Nebu seranggon ngethek, seranggon nebu sayun kowe pidak jempol. Perku dara dunke sik. Didunke sik. Wah, aku ora trimo. Ning nganti Setyaki ngajar Durna. Aku belani Durna. Iya wis ning Durna sik. Loh. Kok seru banget. Telapakanku nganti loro. Wah, Setyaki mak berubut. Ngoyak Durna. Aku ki ora akon. Kowe akon. Ora. Yayi Prabu, wonten dawuh. Panjenengan mireng kados pundi? Setyaki upama lho, upama yen aku wis dawuh Durna kuwi ajaren lagi mbok tindakake ngaten menika. Krungu ora kowe? Ana tembung upama ora? Upama lho, ning Setyaki ki rak penampane mesti kleru. Lah sing lupa dudu aku, ning Setyaki. Wah, ora. Wis tok gawe saka omah. Wis tok rencana, aku ngerti. Wis tok rencana piye? Ora kok piye to? Wah, iya wae. Iya wae piye? Arjuna aku muni piye? Setyaki upama. Upama aku ngendika Setyaki Durna ajaran kuwi lagi mbok ajar ning upama. Krungu ora kowe? Wah. Ketoke kok do wis beda jempol iki kuwi. Wah, mbok ora weruh Setyaki nyenggol Durna idak dase. Thank you.
Koko Prabu kok malah mekaten lampanipun ketingalipun malah Koko Prabu sengojo badamel geger negari ngamarto mboten nyai namun gandeng kelampan sampun kelampah kados mekaten badhe dipun menapakaken malih malah paduka tansah njontro dateng manahipun kadang kula pun Werkudara satema Werkudara nilar pasewakan nututi dateng pun Dimas Setyaki malah samangke nariya pratandha kersanipun Penembahan Durna menika menapa menapa negaring Istina menika ketaman pegebluk saestu namung menapa Bapa Durna menika namung badhe miprili kekiyatanipun para Pandhawa sarana nyuwun ngambil pustaka jamus yang jimat lima sada Penembahan Durna sampun mangertos kamontenan negaring Amarta ingkang nembe ketaman Ruhara kados mekaten tumuli piyambakipun bebutek toya wening negaring Amarta sarana nyuwun ngambil pustaka jamus yang jimat lima sada menawi Pandhawa kecalan pustaka jamus lima sada Pandhawa mboten badhe gadah kekiyatan mila menawi saya ageng Ruhara ingkang tumanduk wonten negaring Amarta mongko Pandhawa mboten gadah kekiyatan tanwande badhe gampil rubuh menawi Amarta rubuh tiang-tiang Astina sami keplok sami remen manahipun krana kelakon penjangkanipun Koko Prabu kaleresan sabda pangandika paduka nanging sak mangke lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun Werkudara kaliyan Dimas Setyaki menika tanggal jawab kula menawi ngantos dados peperangan antawisipun Werkudara kaliyan Setyaki menika tanggal jawab kula menawi Dimas Setyaki menika mangke ngantos kapuping Rono Madyalaga pejah wonten ing peperangan sampun ngantos ngenthengaken kadang kula ing garba ruji lho yayi nadyan wujudipun kados mekaten ning garengkan tenan menawi Setyaki kawon kan Werkudara Koko Prabu kasinggihan mekaten giri lusi jalma tan kena kinira jaran miturut kula tiang leres menika tertentu dipun ayomi dhateng panguwasaning Gusti mongko Werkudara mbelani tiyang ingkang ngawon ateges Werkudara ugi kelepetan dedusanipun Begawan Durna monggo sakmenika sampun dipriksani sing bener karo sing ngala menika menang pundi inggih Koko Prabu nanging kula suwun maduka tansah ngayomana dhateng kawula ngamarta iya sedhika istaken dhawuh Arjuna kula nuntun paring dhawuh aja melu-melu ya Dimas mboten kula namung badhe nonton kados pundi kabul kawusananipun Koko Prabu babar pisan budhana kang padha sebo pun ngakang kundur ngedhatun cecawis uba rampe menawi negari Amarta sampun ketingal tentrem Begawan Durna sampun kisah saking negari Amarta Yayi Prabu sak kadang kadean kula kanthi minggah wonten ing Saptawarga namung sendika ndederek Dimas Arjuna kula nuntun maring dhawuh kaya wis ora ana dhawuh maneh Yayi Janaka purna gati ning pananggilan sanata suku ndur ngedhatun jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadherangan sangganing para mban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sampun ngampil pacaraning keprabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata kanthi ngal jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa kundur
Sampun. Ya. Kagem mbak-mbak sing wis kemarem buka ning swasana Limbukan yana iki adicara apa? Mapan ana ing Kelurahan Selo Harjo, Pundong Kabupaten Bantul. Dilalah bejane Pak Lurah iki kenggonan utawa ketempatan ya wayangan saka Kominfo no bekerja sama karo Kelurahan Selo Harjo lan panjenengane Bapak DPR RI panjenengane Bapak Dr. Haji Sukamto utawa Sukamta. Ya. Sing bengi iki ngaturake pegelaran wayang kulit. Ya kuwi kanthi tema Pancasila Jiwa dan Kepribadian Bangsa Indonesia. Oh iya ya Mak, iya. Uga saka Kominfo panjenengane Bapak Dr. Hanses Bambang Gunawan MSI sing mau wis sore mau kepareng ana apa jeneng iki sesi dialog. Ya, sing wis dingendikake akeh banget panjenengane Bapak Dr. Haji Sukamta paring dawuh babakan bangsane awake dhewe kudu bangga lan kudu seneng duwe dasar negara ingkang aran Pancasila kuwi mau no. Ya. Minangka dadi kepribadian bangsa, ideologi lan ora bakal bisa diganti dening apa wae, dasar negara apa wae mergo kuwi wis di rangkum dening para pinter, para ulama ingkang kabeh padha neliti sarta ya kuwi nyipta limang sila sing dadi dasar negarane awake dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Mula ora aneh nek bengi iki kanthi tema Pancasila, Jiwa dan Kepribadian Bangsa Indonesia. Ya. Panjenengane wis paring dawuh pirang-pirang. Panjenengane wis paring dawuh pirang-pirang yen to Pancasila kuwi alat pemerkat, alat pemersatu bangsa. Negarane awake dhewe dumati saka pirang-pirang pulo, pirang-pirang adat budaya, pirang-pirang basa. Atusan basa ewadene manunggal tetunggalan kanthi dasar negara Pancasila iki no. Oh iya ya Mak. Iya. Mula panjenengane wis ngendikake ana negara sing iso merdeka ning ora duwe bangsa. Ya. Ana sing negara duwe bangsa ning ora duwe basa lan sak piturute, maka berbahagialah awake dhewe minangka dadi bangsa Indonesia sing duwe dasar negara, duwe bangsa, duwe basa, kabeh komplit diduweni dening wong Indonesia. Mula ora aneh nek akeh sing padha kepingin Indonesia kuwi rusak, Indonesia kuwi geger, Indonesia kuwi terpecah belah. Ya. Saka piyai-piyai manca negara, ya, akeh sing memanfaatkan kesempatan menyebar hoak, menyebar kabar-kabar sing ora nyata, satemah iso menguasai pikiraning wong sing saknyatane ora duwe jati diri lan ora iso mengendalikan diri, wekasan gampang kegawa dening hoak mau. Terus gawe ontran-ontran, gawe rusuh ingkang gawe kapitunaning masyarakat akeh. Iya, ngono ya Mak. Iya. Kula panjenengan Bapak Gunawan mau paring dawuh mengendalikan hoak kuwi jane ya. Nek teliti, nek pancen pinter ya bakale ora gampang kena hoak no. Iya. Mula kabar-kabar sing sumebar kuwi aja sok gampang sok dipercaya. Ngono. Aku tahu kok aku tahu apa jenenge iki ngelakoni dhewe. Iya. Tengah wengi arep mangkat nyambut gawe, ya ana sing menehi kabar karo aku gambar tentang Gunung Merapi sing leleh nganti tekan pirang kene iki tak takoni iki taun wingi apa saiki, terus wengi sing duduke oh iya ya la iki aja gampang kegawa bab sing kaya ngono kuwi mergo foto-foto jaman biyen kuwi iso digunakake hoax, ya dikabarke saiki sing kelakon, ya bencana Bantul gempa kae ya akeh foto-foto sing ora tahu metu. Oh. Terus kok karo wong-wong sing kurang tanggung jawab disebarke. Lho, diganti jenenge upama daerah liya kanane kaya ngene. Ming ana gempa cilik terus digadadekke digedhek-gedhekke, kuwi jenenge uwak ora becik lan ora apik, kudu sing teliti. Ngono ya, Mak. Iya. Luwih-luwih kula nuwun sewu, HP menika sampun sebar. Ya. HP kaya ngene iki nuwun sewu nok, sing nyekel ora mung wong pinter-pinter. Iya. Kowe percaya kena ora? Wong ngarit kuwi nyekel HP kok. Iya. Engko ngabari kancanane. Manjiman gila kene rambane akeh banget. Oke, moro lah. Kula nuwun sewu mboten kula ngarani pripun-pripun nuwun sewu. Ingkang mekaten menika langkung ngatos-atos. Iya. Saya-saya sing gampang didudul kanepsone, gampang nesu, gampang percaya. Lah kuwi luwih ngati-ati tenan. Iya. Engko nek crita glogi saiki kali opak banjur gedhe. Ora ya. Oh, iki wis ngono gambare kaya ngene kok. Lah, ngaten menika sok gampang kena wak. Mula dibuktekke sranane
nek sing ngirimi gambar hoak kuwi kanca utawa tepungane diparani nok digenahke. Kowe saka sapa? Kowe sekae saka iki, iki diparani. Kowe saka sapa? Saka iki. Mengko digenahke sik bener karo orane. Nek ora ya aja disebarke. Nek bener tenan ya monggo. Kuwi dadi informasi tumraping masyarakat. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Mula hoak iki karepmu ming jenenge kaya ngono ning tenan, medeni nok. Ya. Iki ya dadi mungsuhe Pancasila, hoaks-hoaks sing kabar-kabar sing ora bener kuwi ya dadi mungsuhe Pancasila. Mula awak dhewe kudu tetep ruket dadi siji manunggal tetunggalan ana ing Negara Kesatuan Republik Indonesia berdasarkan Pancasila. Ya. Dididik wit bocah. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo saiki cah cilik kuwi Pancasila karo Gubuk Asmara kuwi kapal Gubuk Asmara no. Iya. Kuwi sing dadi keprihatinane awake dhewe dari kecil sudah tidak ditanamkan Pancasila. Mulane tekan gede ini orang ngerti Pancasila. Ngono ya, Mak. Iya. Mula usul. Ngono. Usul karo para pinter, para sing eneng legane ning dhuwur pendidikan moral Pancasila ning kurikulum pembelajaran ki mbok dibalekke meneh. Iya. Ngono ya, Mak. Ben padha ngerti Pancasila, ben padha ngerti sila-sila Pancasila, ben padha ngerti Undang-Undang Dasar 45. Iya. Aku ki nuwun sewu, isone apal UUD, apal Pancasila ki mergo mbiyen ya mlebu sekolahan sing ana pamulangan kuwi ana mulang tentang Pancasila dan moral-moral kemanusiaan no. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula sembah nuwun, mau Pak Lurah wis paring dawuh, kahanan kaya ngene iki aja ming pisan. Ya, muga dadi penggaliane Pak Sukamta lan Pak Gunawan ngendiane Pak Lurah disuwun sesasi pisan no. Mawur setahun pisan. Sesasi apa setahun? Setahun. Aduh kesuwen no. Iya. Ya wis ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo lawe ming tempe wis semangit. Ayo ora jeneng mokal yen kowe kuru, kowe ora ndi daging, uripmu kasang saya. Inggih mboten dados menapa Kakang Mas. Yo, ya wis dijenak-jenakke. Nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Wah, pinten tangsen. Saya kuru kowe. Mengkari ndas tok. Ayo kowe kurang gizi. Kurang karbon dioksida. Bersasana iki amang apa ya? Karbohidrat. Lah nggih niku. Cok karbon dioksida. Aku ora ngerti nang kepengin iso pecus. Ha iso omong-omonge. Mboten dados menapa. Iye Kakang Mas mboten dados menapa. Inggih, Kakang Mas mboten dados menapa. Ha iya beda. Wong urip nang kraton karo wong urip nang desa iki beda. Kakang Mas Kurupati ketok seger awake aku ya lemu. Ora kurang apa-apa. Paman Arya Sengkuni ya ora kurang apa-apa. Bareng kowe urip nang desa. Ming arep madange dadak ngenteni ling liwet. Oh rekoso rekoso. Ora. Prayogakno kowe pinten tangsen nggon urip ning Saptawarga. Inggih. Sampun mboten kirang sekeca Kakang Mas Kurupati. Wonten dawuh. Ana apa nggir? Teka sira sowan ana ing Saptawarga, apa pancen saka karepmu dhewe apa diutus dening anakku Destarata? Heh, wale-wale menapa? Inggih sepisan kula mujo atur ngersa matur Kanjeng Eyang. Caos kabar bilih mboten dangu malih ingkang wayah badhe Sri Nugroho Kabriwado minangka dados pangeran pati wonten negari Ngastina. Ingkang ateges kula mbincang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Dastarastra. Tegesipun kula menika calon nalindra wonten negari Ngastina. Iya iya, tak pangestoni nggir, tak pangestoni. Yen no pancen wis dadi pangendikaning Ratu Ngastina ya kuwi Dastarata ingkang jumenengake sira Kurupati marang praja Ngastina besuke ya muga-muga nir ing sambikala nggonmu dadi ratu. Lan dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik. Mergo nggonmu dadi ratu kuwi ora muktekake awakmu dhewe nanging gawa wong sak negara. Tegese ngene Kurupati. Nggih, kados pundi? Ora mung muktekake awakmu sak keluarga, ning kowe kudu iso muktekake marang kabeh kawula sak negara Ngastina.
gawinan uriping padha tentrem ayem ora kekurangan apa-apa. Yen perlu ora kekurangan sandang pangan lan buga. Kabeh kudu mbok cukupi. Aja mbok beda. Kawulamu ingkang urip ana ing Kutagara lawan kawulamu ingkang urip ana ing Karang Pradesan munggahi marang Parden. Kabeh dipadha yen to peparing kekucah ya aja mbok bedakake. Kang mangkono akeh kawula kang padha tresna karo sira Kurupati. Nanging pomo dipomo ya putu. Yen to nganti mbok beda uripe ngawula ingkang ana ing Kutagara lan ana ing kono Parang Pradesan lan Parden. Kang mangkono bakal tipis kapercayaning para kawula. Ratu kiyen wis ora iso dipercaya dening kawula, ora bakal langgeng gone dadi ratu lan ora bakal jenak gone lenggah dampar keprabon. Mesti bakal warsuh tumpangsuh ideping tekad gone nata kewajibaning Nalindra maranata sagung kawula dasih negara ing Ngastina. Nggih. Kula sowan mriki mboten betah wejangan. Namung kula sowan mriki menika istripun namung badhe nyuwun nidhi pangestu saking paduka Kanjeng Eyang. Tak pangestoni Kurupati. Jer sira kuwi putuku mula aja kuwatir. Pangestu ning pun Eyang Banyumili. Matur sembah nuwun. Ing ngangga kalih. Nalika semanten Kanjeng Rama Destarata dawuh kalian kula. Supados saking kula dados Nalindra wonten ing negari Ngastina benjang saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih. Monggo Nalindra menika kedah gadahi kasekten. Gandheng ingkang wayah menika dereng gadahi kasekten ingkang sagedipun ndelaken wonten ing babaratan. Monggo ngendikanipun Kanjeng Rama Destarata bilih Kanjeng Eyang menika gadahi satunggiling inggih menika Jaya Kawijayan ingkang wujud gendhoga ingkang isi lisah tala. Wilasanipun Kurupati wonten ing pertapan Saptawarga wonten suka lilaning penggalih. Paduka Kanjeng yang maringaken lisah tala menika dhateng ingkang wayah pun Kurupati. Badhe kula borehaken wonten ing badan sakujur sakmangke menawi kula lenggah dampar sampun boten badhe kacipuan menawi wonten payo-payo katempu ing samirana menawi wonten parang muka ingkang mekaten kula gadhah kasekten ingkang sagedipun nendelaken anggen kula dados Nalindra wonten Gari Ngastina Kanjeng Eyang. Kusik dadi sowanmu mau nyuwun lenga tala. Nggih, kasinggihan mekaten. Kurupati wonten dawuh. Lenga tala iki darbeke ngabiyasa. Mongko aku duweni putu ya kuwi Pandhawa lan Kurawa. Kurawa cacahe 100, Pandhawa cacahe 5. Aku ora bakal banci ndemban ciladan. Pancen niatku lenga tala iki tak paringake marang kabeh putu-putuku, klebu Kurawa lan Pandhawa. Supaya putu Saptawarga dadi satriya ingkang tangguh diadepake ana ing perkara apa wae lan lelakon apa wae. Mangga nggih. Menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Kurupati, Pandhawa mboten betahaken lenga tala. Lho, kok ora mbutuhke lenga tala? Sebab ingkang badhe dados Nalindra menika kula dudu Pandhawa. Pandhawa selaminipun badhe mapan wonten ing Saptawarga. Tegesipun Pandhawa menika mboten manjalma dados wujuding satriya. Pandhawa namung dados tiyang Karang Pradesan, mboten betahaken lenga tala. Upama kaya mengkono, mestine aku kudu tetep tumindak adil. Adilipun wonten pundi? Putuku tak paringi kabeh ora mban cindhi mban ciladan. Aja nganti tetel kabrahmananing abiyasa yen to lenga tala tak paringake marang Kurawa, tegese aku ngiwakake marang Pandhawa. Ora ana ingkang nak kualonake, ora ana ingkang tak kiwakake, kabeh tak tengenake. Pandhawa ya tak paringi, Kurawa ya tak paringi. Kurumati, ya mung ngenteni mahyaning mangsa kala gandheng dina samengko Permadi karo Bratasena nedheng lunga saka Saptawarga, yen sira arep njaruk lenga tala ngenteni tekane Permadi lan Bratasena. Yen Pandhawa jangkep 5, Kurawa ganep 100, lenga tala tak paringke putu-putuku kabeh. Mawon wonten dawuh. Pripun? Menawi cara kula. Nyuwun sewu lho, nggih. Dipun peksa kemawon. Dipun peksa. Ingkang Eyang kedah maringaken lenga tala. Pandhawa menika nyuwun sewu, uripe ning Saptawarga kok mbutuhke lenga tala niku ajeng kinapa?
ingkang betah lengotolo menika jengandika lan para sata Kurawa ingkang badhe lenggah negari Ngastina. Wong sing mapan ana ing negara menika dipun adhepaken kathah-kathah perkawis. Menawi betahaken atos sing balung kula teng kulit inggih kanthi daya lengotolo menika saged kinarya jaga-jaga menawi sak wanci-wanci Ngastina menika kadatengan parang muka. Terus saniki nek Pandhawa terus butuh ya apa? Wong Werkudara ya gaweane ming nang sawah. Kok dadak Lengotala dienggo Werkudara Bratasena permadi gaweane nang alas. Menika tumrap kula mboten betahaken Lengotala. Nuwun sewu, Eyang. Dursasana piye? Kula kinten kok leres ngendikaning Paman Patih. Aja omong nek aku. Penemumu dhewe. Oh, nggih. Nuwun ngapunten, Klentu. Piye Dursasana? Miturut pamanggih kula, Pandhawa menika mboten perlu Lengotala. Ing mbetal Lengotala menika para sata Kurawa mila dinten sak mangke Kanjeng Rama sampun paring dawuh. Bilih ngembadhe dados nalindra menika Kakang Mas Kurupati lan mbok menawi mangke kula menika dados prajurit utawi Pangeran Pati teng negari Ngastina. Kula dados satriyaning praja ingkang wayah Dursasana ingkang betahaken Lengotala. Sedaya kadang-kadang Kurawa wayah-wayah panjenengan Kurawa menika betahaken Lengotala mboten kok lajeng dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Niku mboten butuh Lengotala. Pandhawa niku butuhe ming caping karo arit. Samangsa-mangsa golek ramban kanggo makani wedhus. Golek kalanjaya kanggo makani sapi niku gaweane Pandhawa. Pandhawa mboten bakal teng negara Ngastina. Pandhawa mapane teng Saptawarga. Mula ora mbutuhke Lengotala. Leres. Napa sing diaturke adhi kula Dursasana, Hyang? Dinten sak mangke kepareng mboten kepareng Lengotala badhe kula suwun. Menawi jengandika Kanjeng Hyang mboten kepareng maringake, nyuwun pangapunten. Menapa kedah ingkang wayah ngrebut Lengotala menika kanthi sarana peksa, Kanjeng Hyang? Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kambit. Ong dosang reknaning bawana ya setu kang walang adi ya setu kang kudu kering ya setu kang nesing jas ya setu kang kudu kering ing Om kok sik Dursasana. Lah kok dadi putuku Dursasana kok kaya wong urakan kaya ngono to? Aku kuwi mbahmu nggih. Aku kuwi eyangmu. Anane kowe gumelarana ing jagat iki mergo aku anak-anak Destarata. Destarata tu muli anak-anak para sata Kurawa. Yen to aku ora anak-anak Destarata, kowe ora bakal urip ana ing alam donya. Kowe iki putuku, mbok yo ngerti tata krama, mbok yo njunjung derajate abiyasa. Lah kok ucapmu serakatan kaya mengkono kaya wong ora weruh tata. Kowe iki anak ratu lho, kowe iki dudu anak kernet Dursasana. Wah. Nesu. Wong tuwa gaweane nesu. Setruk modar kowe. Wah ampun ngaten mengaten lho, watak wantune ingkang wayane kados mengaten menika. Lah kok dadi Kurupati wani ngucap bakal ngrudha paripeksa karo abiyasa yen to Lengotala ora ndak paringake marang sata Kurawa. Iki kepiye karepmu kepiye? Kowe manut karo wong tuwa apa ora Kurupati? Mengko yen to Permadi Bratasena wis tekan Saptawarga, Kurawa jangkep satus Lengotala tak dum. Ora bakal aku ban cindhe ban siladan. Ning kok adreng nggonmu kepengin kedunungan Lengotala nganti kemecap ucapmu ingkang sajake wani ngias karo abiyasa. Yen to Kanjeng Hyang boten maringaken menapa kedah kula rudha paripeksa kosek to. Kowe iki ngadhep mbahmu apa ngadhep mungsuhmu Kurupati? Yen aku mbok anggap mungsuhmu, monggo-monggo wae ora apa-apa. Ning Kurawa tetep tak rengkuh dadi putuku. Nek iso tak dandani. Ning yen ra iso tak dandani ya wis kono. Padha uripa manut karo krenteking atimu dhewe-dhewe. Ning yen kowe kejlunguk ana ing juranging kasangsaran, kowe tiba ana ing juranging kanistan, kowe aja nutuh mbahnu, kowe ora usah dadak nutuh karo abiyasa Kurupati.
wong tuwek kagian gunem tanpa gunung. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang, pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang. Anggepe anake Destarata wis gerang-gerang kaya ngene iki wong bodho lunga-lungu. Yen dipikir luwe bodho wong desa sing jeneng Saptawarga tinimbangane wong kraton kaya kula niki. Kula wis mangan ngelmu, kula wis mangan kawruh saka negara Ngastina, sampeyan ora sakokian gunung tanpa gunung, menehke Lengotala napa mboten? Lah rak tenan to. Oh, Kurumati, Kurumati. Lah kok dadi kowe kesasapan jiwane iblis. Kowe ning ngarepe mbahmu kowe malang kerik tanpa tata krama mongko dipresani cantrik semene akeh. Apa ora isin? Apa kowe ora wirang yen to dirasani para cantrik? Lah kok dadi putune Abiyasa kang aran Kurawa kok kaya ngono cak-cakane. Kaya dudu putra Nalendra nanging kaya turasing maling kabeh iki kepiye Kurupati? Ora sah kagian omong. Mbok wenehke Lengotala napa mboten? Nuwun sewu, Nger. Lengotala dipun singetaken wonten ing kethunipun ingkang Eyang Abiyasa. Menawi panjenengan saged ngrangsang kethunipun ingkang Eyang menika, Lengotala ingkang mapan wonten kethunipun ingkang menika badhe dawah lan panjenengan badhe ngukup dhateng Lengotala. Oh, edane. Lengo kok dikake kethuwi ora teles kabeh. Kakang Mas monggo. Sak mangke panjenengan menawi mboten tumunten ngruda peksa kalian Kanjeng Eyang mboten badhe kasembadan pikantuk Lengotala. Ya. Lengo dipun paringaken menawa mboten Kurupati ora bakal tak wenehake yen Permadi karo Bratasena durung tekan kene. Panjenengan maringaken menawa mboten Kurupati ora bakal tak wenehake yen to Arjuna karo Bratasena durung tekan Saptawarga. Kowe aja ngeyel. Kowe aja wani karo eyangmu lho nek nganti kowe kualat karo eyangmu aku ora tanggung jawab ora bakal marati kare. Oh, hey. Gusti nyuwun pengayoman. Lah kok dadi putu-putuku Kurawa kaya ngono pambekane Wijakangka. Kurupati nggeret tanganku nganti aku kejlungup saka pecerabaan. Kethuku diudal-udal. Wekasan Lengotala direbut karo si Kurupati. Kabeh mau mergo saka cangkeme Sengkuni. Kabeh mau mergo saka cangkeme Suman. Yo, ucaping Begawan Wiyasa muga-muga jagat neksenono Sengkuni Suman. Ucaping Abiyasa iki rungokno sok patimu diwek-wek cangkemmu kowe Harya Suman. Wijakangka kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Wong sing mendem kamukten kuwi pambegane kaya kakangmu Kurupati kae. Kae wong sing ora kuat kedunungan derajat pangkat wekasan entuk derajat sepisan wae saka nggone maling saka tangane Pandhawa. Monggo Pandhawa wis ikhlas. Wong sing ora kuat kedurungan derajat pangkat ya kakangmu Kurawa pembayuning Kurawa kae. Titenono. Titenono Wijakangka arepa kekemul brana picis, arepa kekemul derajat pangkat ning saksuwene Duryudana dadi ratu ana ing Ngastina, atine ora tentrem, atine ora jenjem. Ora bakal jenak sarta kepenak nggone lungguh dadi ratu ning Ngastina. Wijakangka mandi ucaping Begawan Abiyasa. Pandhita kang kinarya wangsit pintu kumbang
Pindha kumpang ngajak ping tawang susah angin ngendi nggone. Ong yang kali ingkang kung meksimi beruruk ngungkuli langit. Ong lengotolo direbut kakangmu Kurupati inggih. Mongko Permadi ora ana, Bratasena ora ana. Yen nganti ora mbok rebut Bali Dwija Kangka, tan wurunga Kurawa bakal ngukup Lengotala ing mengkono Kurawa bakal madal sariring pusaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Eyang kados pundi. Kula namung sendika ndederek. Inten tangsen, kula wonten dawuh Eyang. Eyang kula wonten dawuh. Kowe isih cilik ning tak jaluk gawemu. Golek ana dulurmu tuwa Permadi karo Bratasena ya, Ngger. Inggih. Aja liwat ngalas mengko ndak kowe ketemu kewan galak. Wong kowe isih cilik-cilik sanguwa pangan sing akeh aja pati-pati bali yen rung ketemu karo dulurmu Permadi karo Bratasena. Yen wis ketemu jaken kundur marang sapta warga mengko aku ingkang bakal paring dawuh karo putuku sakarone. Ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Eyang kadang kula yayi pinten tansen menika tasih alit. Menapa sampun pantes kedah mandhap saking sapta warga? Ora ana pilihan liyane. Unta Dewa kejaba amung pinten tansen. Ya muga-muga ora ana apa-apa nggone lumaku putuku sakarone niring sambikala. Muga-muga tak surung daya donga pangestu ora ana alangan nggone goleki Permadi karo Bratasena. Kowe aja nang ndi-ndi kowe ngancan ana mbahmu wae Punta Dewa. Nggih, ngestaken dawuh paduka. Jaluk Lengotala dadak mejang anggepe Kurupati iki wong bodho, anggepe Kurupati iki wong bintu. Calon ratu kok diwejang, nggih mangke. Nggih. Calon ratu we diwejang. Selagi calon dukuh we diwejang sok angel kok. Calon ratu kok diwejang, anggepe calon ratu niku apa wong bodho napa dos pundi? Wong tuane biasane sok ngenten iko, kokean gunem. Kowe dadi wong sing apik, kowe dadi wong sing tentrem, kowe dadi wong sing ikhlas. Kudu tresno marang sak padha-padha. Ngomong niku gampang mawon, ning nglakoni angel. Wong jaman sak niki niku nuwun sewu lho, kedung jero iso dijajaki ning atine wong sapa sing ngerti.
tunggal sak kringkel bendina srawung ya mentala nyuduk saka mburi niku pirang-pirang. Lah nggih. Lah nggih. Lengotala wis isa diasta dening Kakang Mas Kurupati calone ora tedhas apa-apa. Oh. Kakang Mas. Kula jiwa sekedhik kangge. Aja kula usapke teng untu kula. Sebab apa? Niki pun noga. Kekek Lengotala mesti kenceng malih. Ini kenapa bisa ngobat kuat kakak mbak? Wah, Durma ganti. Udus. Kedaksisan gue. Omongannya itu yang celebur ngurang karu-karuan. Ini ngeraus kulo kaya terus suwe-suwe orang mentolo. Loh, orang mentolo bab nopo ngit? Kulong geret astanipun Kanjeng Eyang ngantos dawah saking pelengganipun. Kulo sawang jani ora mentolo. Punto, nek mboten ngoten sampean ora entuk lisah tolo. Nek mboten ngoten sampean ora kebagian lengo tolo. Napa ya enten sewijining nalindra kok ora madal saring pusaka lak memirangi. Dipuntegaken mboten napa-napa. Kang Eyang dipuntegaken menapa? Kang Eyang menika penggalipun sabar, Kang Eyang menika penggalipun ikhlas. Nadyan digeret karo putune tiba niku mboten ajeng ngecap napa-napa paling ming Gusti paring ana pangapura. Niku tok pun mboten sah digagas. Sampeyan sok mriku mele wis elah putuku cah bagus ngaten niku. Niku watake wong tuwa tur dasare yang yang ngabiyasa ingkang yang menika pandhita buntas sing kawruh sithik paningalipun. Tur dasaripun pendhita ingkang sampun mboten wonten tandingipun sabaripun mengko ngungkuli segara kidul. Nggih. Lajeng lisah tolo dipun aturaken ingkang rama mangke kados pundi kersanipun Kakang Adipati Destarata panjenengan kantun derek mangke tartemtu Kurawa dipun borehi mboko setunggal ing mekaten Kurawa badhe dados satriya ingkang teguh timbul lair batosipun rama Rama Prabu Destarata kula kasembadan nyangking gendhoga isih lisah tolo Rama Prabu. Nendi sewindu apa jenenge merti kampung gambiran no. Oh iya mengiki uga luar biasa ya wis ora ora apa jenenge iki ora jeneng mokal ya dibarengake ana ing sewindu merti kampung gambiran
uga panjenengane Bapak Dwi minangka DPRD provinsi sing wis kepilih meneh apa jenenge iki periode 2019-2024. Yo. Pak Dwi sing kepareng minangka dadi DPRD provinsi yo. Ingkang mandhegani para warga Gambiran kene nganakake sewindu merti kampung no. Yo. Malah luar biasa mau wis pesen meneh tanggal 17 September 2020. Oh iya. Ing dungane sing rapate apik. Iya. Ya ora apa-apa, malah kuwi nek didongake ngono kuwi malah panjang yuswa. Iya, mugi-mugi Pak Dwi ya tak dongake amanah lingasto wakil rakyat tekan 2024 nek tekan. Ayo. Mbok menawa mandeg dalan. Ora ngawur kowe. Lah dheke ya marahi dhisik kok ya. Lah ya wis karang ya wis kaya sedulur nganti omongane iki sok-sok sok ora penak dimidhangetake. Ning tumrap aku ora apa-apa nek ngono kuwi keakrapan kok. Iya. Ya pancen bener. Heeh. Mula Gambiran kene ingkang klebu wilayah Pandean. Ya jarene Pak Duwe ngendikake nek kene iki uga kampung wisata. Ngono ya, Mak. Iya. Ning ora ana destinasi wisata sing diandelake. Ya, ya mung pendak-pendak ana acara wayangan pendak setahun pisan. Ya. Mula panjenengane paring pangandikan sesuk meneh taun ngarep iki dipersiapkan. Ya. Supaya padha ngerti Kampung Gambiran piye carane tanggal 17 September tahun 2020 kuwi para warga kene memberi informasi kepada apa wisatawan saka luar negeri menake para turis-turis sing padha rawuh mrene padha ngerti karo budaya wayang kulit. Ya. Lan ngerti marang Kampung Gambiran lan Pandean. Ngono ya, Mak. Iya. Disebarake brosur-brosur menyang ngendi papan. Ya. Mergo saiki akeh lho nek sing kepengin golek hiburan wayang iki akeh banget. Ngono ya, Mak. Nyatane kene iki ya wis di halaman Universitas Cokroaminoto ngene ya tumplek-blek nganti ora muat, nganti ana sing golek tangga ning dhuwur. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, mergo saka wayang iki pancen saiki lagi digemari. Ngono ya. Heeh. Lan aku matur nuwun mau di biawarake dalange sapa meneh nyebut awake dhewe matur nuwun ora apa-apa nok. Iya. Ning aku jane ra seneng kok. Kok ra seneng? Lengganan iki aku ra seneng. Oh. Mergane duwite angel munggah. Oh iya. Ning ajek semono ae. Monggo kancaku njaluk mundhak ayo suwe-suwe batiku saya tipis. Iya. Monggo sik timbali Pak Dwi. Ayo. Monggo Pak Dwi iki nek wis orang dadi DPRD utawa wis manjing ning masyarakat. Iya. Dadi masyarakat biasa. Dadi tegese ngene, ora kok menjane dadi masyarakat biasa. Srawunge iki lho, srawunge karo masyarakat biasa. Ku nek omong wis ngungkuli Bagong ngatosen no. Iya. Dasare piyaine ya kaya Bagong. Ha iya. Kaming kari ngekeki kupluke ora usah diurek-urek wis apik kono. Piye, Truk? Nah. Iya. Matur suwun. Tur iki ngepasi hari ulang tahunnya panjenengane. Oh, pancen dipaske. Ya padha karo ya nunut ngono wae no. Iya. Iki bekerja sama karo Dinas Pariwisata. Iya. Sing kepareng ngadani wayangan iki. Iya, dadi sing nunut ki Pak Dwi, nunut perayaan ulang tahun. Iya. DPRD provinsi kok tipis. Ulang tahun kok barengke. Ha iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Apa panjenengane katur supaya tindak ning panggung men paring pangandikan kagem warga Pandian kene supaya sesuk taun 2020 wayangan meneh ki wis ana utawa wis jaga-jaga utawa wis dipersiapkan sedini mungkin. Pancene wajib kaya mengkono. Ya. Ya diaturake. Ya Pak Dwi kene, munggah kene Pak Dwi. Ya. Ora ketang seklimah rong klimah paring pangandikan. Ya, monggo diaturake. Ditumpak de kereta Jawa. Kok iso nang. Iringane mbok ora kaya ngono. Wah, op ora. Yo sembrono. Biasane srepek.
Aku wis krasa iki ngono nang dhuwur pidhatone ya mesti nyemes-nyemes aku ngono. Ya ora apa-apa. Dalange njaluk gelut iki. Sak gelut iki. Pripun, Pak? Tak matur sithik nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua, Pak Wawali yang masih kerso legah, Pak Camat, Pak Lurah, dan seluruh tokoh masyarakat di Gambiran pada khususnya. Pada malam hari ini, seperti biasa, iki ora nunut ulang tahun iki ora. Mau pendak September kuwi ana merti dusun neng Gambiran. Tak kira. Ono lho Bro orang sini-sini kan. Asem iki. Nah, besok karena ini RW 13, besok RW 8. Nah, harapan kami ini dipersiapkan lebih jauh lebih bagus maksud saya. Harus melibatkan semua nek iso ono dinas karena di kemarin kan ada UMKM yo dinas perdagangan dilibatke, dinas UMKM koperasi dilibatke, kebudayaan dilibatke, pariwisata dilibatke. Ngapunten Pak Wawali. Jadi ini sekedar anu di tahun 2020 Pak Wawali provinsi lebih karena ini malam hari ini adalah bekerja sama dengan dinas pariwisata, saya mau matur rodo sosialisasi ini. Di tahun 2020 kita akan mengedepankan membuat master plan kawasan pariwisata. Mengapa? Karena yang terjadi kemarin-kemarin Pak Wawali, ketika ada program infrastruktur mesti bingung kaitannya status tanah, karena harus status tanahnya harus milik pemerintah. Nah ini harus dipersiapkan, master plan-nya dipersiapkan. Nah tahun 2020 kita akan membuat kawasan, misalnya Gambiran kawasan pariwisata. Argayopo, ngendi pendapane, ngendi tempatnya nggo budaya, ngendi tempatnya nggo dodolan, ngendi tempatnya nggo bagaimana pariwisata datang ke Gambiran. Ojo nganti mung nek grubyak-grubyuk rame banget, mung nek merti kampung. Jadi mung setahun pisan. Bapak Ibu saya tak matur bahwa di kota Yogyakarta sebagai kota pariwisata ini wisatanya kadang-kadang bingung. Aku ini nonton wayang kapan toh? Nah kalau ini sebagai rutinitas di kampung Gambiran, oh aku nak nonton wayang sing dalange top. Jari ini loh ya. Kuwi ning bulan September setiap tahun. Dadi londone teko ning kono. Oh aku arep nonton kloncong, kene nonton kloncong iki malam Jumat kliwon minggu pertama ning Gambiran. Itu harus ada rutinitas. Sehingga dilalae di Kampung Pandiane juga menjadi rintisan kampung budaya. Wis komplit. Mung sekarang bagaimana masyarakatnya ini punya kreativitas. Tanpa itu tidak dilakukan ya mengene iki grubyak-grubyuk nek arep krungu ana program. Wah lagi grubyak-grubyuk. Aku pengen bahwa ini menjadi rutinitas yang setiap harinya ada rutinitas pariwisata. Ngaten Pak Dalang Yucange, saya matur dan selamat kepada warga Gambiran. Moga setiap tahun bisa melaksanakan ini dan seharusnya masih harus. Sakjane rasah ngomongke tentang biayane kaya apa? Biayane kaya apa? Sakjane rasah kaya wong tipe sakjane iki ana. Nah persoalan ini masyarakat ini kadang-kadang memang tiba-tiba Pak aku sewayangan ora. Wah kedandapan kene. Proposalnya kapan? Ayo gak saiki lah aku gawe, penak banget ya. Tetapi kalau ini dipersiapkan itu sejak lama penak. Nah, ini ada mumpung ada Pak Wawali bahwa dana keistimewaan besok skemane adalah bantuan keuangan. Sehingga daes ini diperbantukan yang kota Yogyakarta. Tinggal kota Yogyakarta arep jaluk piro. Ah, terus dijereng-jereng sing pariwisata piro, budaya piro. Ning kabeh mau tergantung masyarakate. Tanpa masyarakate mung turu ya wis. Repot. Besok tahun depan harus kita berbenah. Nek iso golek
pertunjukan sing selain wayang apa? Sale kroncong ya kroncong sing hebat. Iki ora ngomongke sesuk ora oleh nganggo wayangan ora. Wayang iki tetep ana. Ndak wayange ora payu, Bos. Ning ora kudu Pak Seno. Nek kudu Pak Seno ya ora apa-apa, makane lek dibunderi saka saiki. Bapak Ibu pirsa, bahwa Pak Seno itu jadwalnya rentep banget. Saking rentepe nganti sindene mretel siji-siji. Biasanya rombongan 9-10. Aku mau kok ming sithik, Mas. Alim bayar ke piye? Alim bayar ke piye? Karepe dalange njaluk akeh. Begitu Bapak Ibu, saya matur dan sekali lagi tadi saya aturke, saya matur nuwun, saya masih diberikan kehormatan tahun 2019-2024 saya masih di Malioboro. Ora mandek neng dalan, asemi. Ora mandek neng dalan, nggih. Nyuwun pangestu, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak niku anu apa tumpenge dipotong. Nah, itu hari ulang tahun. Tumpenge apa-apa kok ya tumpeng wae kok roti ya ragat kok. Nah, monggo ngadeg guys diaturke menthi. Ya, diiringi. Heeh. Matur sembah nuwun, panjang umur, sehat, lancar, amanah. Ya, wis pokoke Sinden yo kena. Sinden pilihane Pak Dwi. Sapa Pak? Sapa? Atin. Selamat ulang tahun. Ngadeg Pras, ngadeg. Ngadeg. Nah, pilihane yo padha-padha 150 cm. Ya, yeah. cipika-cipiki. Niku lho, Pak. Niku lho niki. Nggih, matur nuwun ya, Pak. Heeh. Cipika-cipiki ora? Oh. Iya. Yeah. Tahun ngarep aku karo Tatin. Oh iya. Milih mesoan. Ya ora apa-apa kok ya. Matur sembah nuwun Pak Dwi. Ya. Ora ora poke lancar le. Dadi DPR di provinsi amanah ya no. Ya, pancen ya sing dijaluk ngono kuwi, Mak. Heeh. Iki panjenengane Pak Wawali ya teko, ya rawuh. Ya, nang kene Pak Wawali iki ya penggemar nyetel YouTube saben bengi no. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya mbuh kapan rencana ngundang awake dhewe. Lu wong nonton YouTube wae ming paitan kuota. Wayangan sewengi lebokke salon. Ya ora apa-apa nok kabeh kuwi. Kae sing penting tresna karo wayange aku wis seneng kok nok. Ya, pancen ya bener ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pak Dwi. Ya. Ayo kae. Wah, wonge supele ora jamak-jamak nok. Ya. Jane tepung karo aku ya wiwit panjenengane nimbali karo awak-awake dhewe ning mergo saka piyai iki nek supel gampang srawung ya gampang akrape. Ya. Ning nek piyai iki digawe piye ya dikereng-kerengke, diserem-seremke iki malah sok-sok karang kancane iki arep nedak ya wegah, arep salaman ya males. Ya. Wis pengkoke urip ning alam donya iki sugih. Sugih senyum. Ya. Kuwi bakale kancane akeh. Ya. Nah, Pak Dwi kae mau aku ning angkringane melu jagonge ning angkringan kok. Ya. Foto karo aku ana cerete terus. Wah, ana cerete wegah aku. Ora kaya kembar to, ndasmu kuwi. Wong e padake ceret.
Matur suwun. Iya, wah. Ya karo selamat ulang tahun panjang umur panjang yuswa ya, Nak. Ya matur sembah nuwun tanpa umpama ya, Mak. Ya. Lan muga-muga sewindu merti kampung gambiran kene ya berlangsung terus. Ya. Loh, bener kok ngendikane Pak Dwi, aja aku terus. Oh. Kadang-kadang ganti dalan. Dinggo apresiasi, dinggo kasanah utawa mutmainah. Iya. Supaya pandangane iki beda. Ngono ya, Mak. Iya, kadang kala nimbali dalang liyane awake dhewe, wong dalane yojo kuwi akeh banget kok, Nak. Iya. Kabeh nimbali liyane awake dhewe. Ya, engko nek mong sak diprei malah nonton malah iso kepenak. Ya, ora kudu awake dhewe ora. Aku ya ora mestekke terus engko nek kene wayangan liyane awake dhewe terus nanjeke kok kudu aku? Mboten. Menika hakipun panitia. Ya, ngono ya. Heeh. Kroncongan ya apik, ketoprakan ku ya prayoga, dasare ketoprak saiki ya wis arang-arang. Ya. Kesenian liyane ya apik, jatilan Dulala angguk kabeh sing kesenyane awake dhewe ya prayoga ya becik. Ngono ya. Heeh. Kaya iki mau penampilane bocah, dalang bocah iki mau ya wis dadi pengarep-arep yen to wayang iki sesuk ora bakal ilang kok, Nak. Ya. Mergo tunas-tunas muda iki selalu ada. Ngono ya. Tunas muda selalu ada dan punya kreativitas lah kuwi sing wajib diajungi jempol. Ngono. Iya. Mergo budaya iki berkembang. Seni iki berkembang ora oleh seni kok mandek ning dalan ming ngono-ngono wae tenan ming kaya candi ditata watune terus ming ditonton tumpukan watu. Iya. Kudu iso berkembang anut jaman kelakone. Pancen bener. Iya. Sindene nggawa pira? 7. Oh. Kok diunekke suda? Aku ki wonge fleksibel ana. Oh. Manut kekuatane dhuwit. Ha iya. Nek kira-kira, wah iki gawake 7 wis sampe ya. Takon gawa 7. Wah iki gawake 12 wani, gawa 12 dadi. Iya. Ngono ya, Mak. Mula kabeh mau mengkari. Ha iya. Ha iya. Ya wis ayo diaturake tetembangan sing kepenak. Sinden 7 iki wis bermanfaat kabeh. Ha iya, mbane gedabiah ming gawa wong turu rak ya ora. Lah iya. Ngene iki 7 iki wis pedingan kono. Iya. 7 wis pedingan. Iya, sesuk bengi ya 7 meneh. Oh iya. Ah tak pikir-pikir kok banget iki wah iki ora ana sing nembang ana sing ming neng panggung mongan mengen esok nampa duit. Iya. Gabut. Iya. Gaji buta. Ono. Iya ditembangke sing kepenak pamundutan lelagon pirang-pirang menika saking pengrajin perak MH Silver 925 Bapak Marsudi Hartono Mbah Sen Keluhan Purbayan Kota Gede. Wo mau sing nemoni awake dhewe rombongan penggemar wayang saka Mbah Sen mau no ya ngaturi kenang-kenangan wujute hiasan dinding Pendhawa 5 ya wah matur sembah nuwun minta lagu pepeling. Oh nggih menika arta kagem Mas Solikin. Wah nyokin bejamu entuk D100 rene kilo arepa ming sak gembira loka wae iso mendatangkan dhewe. Iya mula kanca-kanca pengrawit iki nek ndede kandakno aku engko tak pentaske. Ora kaya bolot dikandani malah plegok-plegok. Nyembah sik. Nah. Nganggo mic. Piye menek diparingi Pak Seno muni piye? Terima kasih, Pak. Kok, Pak? Makasih, Om. Kok, Om? Bos. Wah kok bos, bos sih aku jajak kena ngangkringan tek patang ewe dundang bos. Matur nuwun Den. Den apa? Nanggep ewe. Matur nuwun Doro. Wah aku janoko apa? Ayo dipikir sih. Matur nuwun kanjenge. Ah. Wis kono. Enak ten mriki, Pak. Penak yang kono jajar Orisa ora. Ning arek ngelus-ngelus wetenge Orisa. Gayane dumeh. Dumeh sindene meteng terus gayane muni. Delok-delok sah. Tak ceke ah. Iya, ndak tak ngecek barang. Heeh, matur sembah nuwun.
Selamat malam Bu Cange, semoga sehat, rombongan selalu diberi kesehatan. Oh iya. Saking Vilanika. Oh iya. Mari nyapa iki? Mbok iki kocakan apa ora durung tau tak ru tak bukake nang kene nok. Iya. Alon-alon. Gelas po ya. Kok kaya duse dus gelas iki. Oh iya. Sik. Wah, edian. Nya. Sinden-sinden didum. Apa? Yusi 1000. Wong pitu meng ana papat cah siji separo. Matur suwun. Wah, ha iki meng kokean uwuh ngene iki nek ora tak buang ning nek ora tak buang ning bak sampah. Sia-sia tenan. Heeh ya, aku tak pikir-pikir suwe-suwe. Sugeng dalu kula penggem nyuwun lagu pepeling. Nggih. Sak rombongan diparing kesehatan. Amin. Lho, iki sing dongake wis piyai akeh banget iya no. Saking kula Fajar Istana Toy Gedong Kuning. Nggih, matur sembah nuwun. Dit 100 iki dienggo sapa? Iki ngisor dhewe tulisane cilik meneh yo. Kagem Pak Dalang. Oh iya. Ora dienggo sapa bintange penabo. Wis ora ana bintang. Iya, matur. Ayo pepiling ana sing nyuwun loro diaturke sik no. Iya. Mengko gawe kae ana saka Dinas Pariwisata ya nek wis dawuh karo awake dhewe mengko nek Mas Fajar ki rawuh kon nembang mergo tunane netrane iso nembang. Iya. Bola-bali wis teko no, wis ndodok kae apa wis kacamata ireng. Heeh. Kilang-kilong wayange neng kene ndase madhep ngalor ayo. Ora weruh ambo ya isem. Oh Jafar kok Fajar. Iya. Ya saka Orisa mangga. Ya di pepeling urut. Ya, engko gek dikurke men kepenak. Heeh. Rukun. Rukun Islam. Neno-neno. Ya, jejere Mbak Elisa. Uga di sponsori oleh kacang rebo. Ya. Hah? Kuaci. Wah, wis baru terus. Kuaci rebo. Ya, lahir dina Kamis. Heeh. Mering para sesama. Ora jane piye kok sindene tak gilirno. Dadine ora kabeh melu no. Sesuk tak gilir Prastiwi sok tak nai cuti 3 dina. Terus ganti sing enom. Sok Wahyu yo tak kon leren 2 dina. Sok Neti tak kon leren 2 dina. Iya, ngono ya. Heeh. Sok Tati tak kon leren karo tengah tahun. Ngono barang iki. Tak cuti. Iya. Jejere yo. Kowe kuwi plorok matane. Sakniki wae piye le cuti? Hah? Saiki. Ha ya sak karepmu nek kowe gelem. Ya ndi sangone sik. Kok sangu cuti kok sangu. Ya ndak pesangon no. Pesangon ki nek kowe tak pecat ki pesangon. Nek cuti? Ha nek dilucuti ya ora nganggo pesang. Maksude anu dicuti ya. Cuti ora oh, lucuti. Ali aku. Aja padha ditinggalke. Terus kuwi terus rukun terus kese. Kula meleh. Heeh. Arep cuti kok. Heeh. Ora ya? Ra gelem. Lah engko sasene piye? Sasene sapa? Kula. Mung iki ya bangeten sinden laris kok duwe utang.
Jenengan duwe apa? Ra, oh kosong, nolah ora tau cicil. Mecicil. Mecicil matamu wis gak. Ra tau nyicil ning mecicil. Iya. Rekan Islam pun niku neno neno pindah pak pindah ya eh ya pindah Kang Ongko Kang Ongko Sici Yuk jajare Mbak Neti Kang Ongko loro so nyekel dit 100 ki engko gara-gara kon nembang gembira luka ning kudu beda ngono kene mau pesen. Kudu beda kudu lucu. Nek ora lucu jarene 100 ki bali 250. Edar. Yo. Dene kang ka telu kon ngandani mburimu iki lho gen kuwi lucu lho asline. Sopo? Kakangku. Asline nek gelem ayang aku kalah lucu asline. Iya, wong plegak-plegu. Are ngomongke wayang dadi Kuwi ya manggon ning gambiran kok. Iya, iya. Napa-apa karo labuh dulur tua kok. Iya, monggo terus. Ramadan nindak napa sa papat ya. Wis tekan Prastiwi to. Wahyu ngapa? Kowe ngapa wis durung e? Oh, ngapusi kowe mesti. Kok aku Ramadan nindake poso Wahyu sik. Kok guru-guru wis tekan Prastiwi. Iya. Guru e. Guru ngendi? SMP Muhammadiyah Kota Gedhe. Sopo? Mbak Wahyu. Oh. Ramadan nindak ke poso.